Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mai hari ini. Aku jualannya pasar merah. Itu berhubung bakul es cinco, bakul ayam kripsi prei kabeh, nggon-ngonane tanggoni. Oke, diawali dengan dan tutri. Krupoke 5.000 jaten ah. Ah dobel. Alah. Bakul ayam Kentucky prei sing kono es cinco, ndak saiki yang nggon-ngonane tanggoni. Oke guys, kita nanti kalau wis entek ning kene maksude ya wis nek engko nek awan gak iso ale makdame sampe nanggap barungan. Engko nek iso ya dodol ning gone barungane makdamis. Oke guys, kayak ada Mbak Suni. Pilih-pilih sendiri, pilih sendiri. Ya yang kerupuk, yang kerupuk. Lek tak antari ning kene ya. Oke, bolo. Karo. Ya, ndak. Sing penting gak dinteni ngono. Sing sare mau bukti. Wong nek goreng tak ketok terus tak umber ngono. Mama mau kemana lo? Piye ajeng teng pundi kerupuk? Kerupuk kok nek mulai sampean apa nanti? Lah, wow, ala kok. Lho, Mbak. Nih. Lho putar-putar. Mampus ya. Kula nek putar-putar kok. Kan bisa beli lagi. Berani bisa beli. Enak sembilannya. Sambelnya piye? Wis urung tak cukup ning gone Budi. Ora kok plastiknya rangkep-rangkep men. Bagus rak Jon. Lah wong ora rene kok. Alah situ yo ono lho. Nang barungane madame sik ya tak ketokno. Ki sing delok ya wis waki iki. Ya Allah. Lho tak ketokno ya guys ya. Iki aku ning anu, ning musolane Bajilan ning sebelah yo omahe madame. Sing engko tak ketokno bakule. Bakule akeh. Kae sing ning kono sing dolanan HP iki mbok bakul apa kae? Bakul apa bro iki bro? Brambang dibongkoki angger lawang dienggeki. Tarik sih, mak ya iso nyinden kok iki. Oke, bolo. Iki anu syuting, Mas. Aku kena banet 3 dina iki. Ndek mang marai anu. Klambenan klambeku coplok roke. Padahal yo ketok saiki tokna yo walah. Malah dobel padhae. Ya. Maknya aku duwe admin dhewe, Mas. Duwe akun. Duwe admin. Mas, borong sapa nek rupane ireng? Hati-hati wong lemu nek munggah petentengan. Engko yo jajan kerupuk no, Mas. Guys. Oh, alah yo ya. Tukone engko rambut tukon tak banting kowe. Golek sing enek kondang bres le, wong ira ro. Iya. Wis ngendhek terus rono. Lah, terus manoke mlebu reno aku. Ya Allah, lah wedakane kok medhuk men. Lho nemak. Nek tak peke misan. Omahe kono lho, Mbak. Kono. Mamane iki goleki nyaman. Mbok aku dhewe
Duweke wis disusui. Le. Mbak, montore mriko, Pak. Kon rene misan dadi ora ning emper. Sing ora. Sing ora. Lagi ning omah akan kandang. Bakule kae. Ning ora cacing deh. Ketok. Neng guri, Dok. Bang Jo. Tema dodol, Kang. Dodol. Ana sing legowo. Walah, bojone digowo. Aku tukoni aku. Itu lho Pak. Lah kae. Walah, kene yo dodol piring kok. Lah piye lek kok? Kowe ngosik le. Anu tugas gelaran. Tumbas gelaran kene lho. Sing kandel ngono kae lho, Mbak, sing kandel. Ora anake ora kademen. Weh, gelaran weh. Sik, tak yo gelaran. Loro. Halo, Mbak. Ora mbok tukoni aku. Halo. Ayo. So tengok. Bukan piye? So tengok tok. Bukan nyoteng kowe ya? Tapi sambelnya telo. Iya. Satu. Terima kasih. Anu. Oh ngene iki ya dikresek ngono ya. Oke, bolo sik masuk dulu. Aman. Apa? Kerupuk remet maknya. Ora nek ngene aku ndelok ora aku ndelok kerupuk glongi. Kerupuk miskin. Kerupuk miskin. Ya. Apa? Kerupuk miskin. Kemarin jam piro? Namanya di oke ini potong turi ae. Dong telo seneng apa ora? Oke, aja larang-larang. 2000 ae kok. Iya, oke bola. Jaran. Iku mbok pateni ora? Wis ceklek ae. 6000, Mbak.
Anu pencet neh kali kafe gol. Kowe mangan wis kono teng tanam. Mantap. Nek nganggo sendok koyo ora penak. Kalau nganggo tangan, mulu ae kok penak. Oke, matur nuwun, Cong. Terus. Nah, iki lho wong randu ge. Kerupuk kaya. Nek njungak awar aku tuku kerupuk 2.000. Wah, ku sing tampo bisa. Lek kabeh dikelupukno iki. Be sayang kuwi, ha? Gus Idam aja Adam. Adam cople. Gus Idam. Yang penting jangan lupa nanti ditonton YouTube-nya nggih. Kita bisa seperti ini ya alhamdulillah berkat panjenengan sedaya nonton konten-konten kita dan keluarga. Terus nek diconcong mae terutama warga Merah dan sekitar ampun isin nggih. Nggih. Oke, insyaallah nek kula dan keluarga angsal rezeki akeh saking konten-konten kita kula tanggapi melih. Nggih. Kersane sakit dipati sareng-sareng. Nggih. Ini Pak, enak kowe Pak, ngomong Pak. Bapake disengkreng ta. Kok jaten. Aja sengkreng, aja sengkreng. Wis to. Nggih, Bu. Dah 5.000 kerupuke ya 5.000 lho. Beli lho. Sadat untuk berbagi jajan. Nggih, nanti jajannya dibagi sama Rafa nggih. Ayo Rafa. Ayo. Piye? Dibagi sana. Ayo sana Rafa. Sabar. Mau sing tukang syuting ayo ke atas sebentar. Tukang syuting ke atas dulu semuanya. Yang penting kalau Rafa ke atas. Jangan keroyokan. Enggak boleh keroyokan. Ayo, mau maksimal keroyokan. Mbak, batek kaca anakku, Mbak. Alah, HP-ku butek bar telung banyu. HP-ne butek tan rusak neh tan HP-ku. Sing ndek ngenane kae kecemplung banyu. Lah iki pikir iki engkel to.